Gayeng Yoni. Eh. Campur sari ki angger playere landak, kenonge cetok. MC-ne bogel. Dino iki kancane do ora main lho padahal. Nano. Saiki wis sepedo ati rojo aku irake rasa jemu ati laku wis sabarmu Masukin diicis dhewe liyane meneng. Nano. Saiki wis kepedo ati rojo ilangke rasa jemu ati laku wis Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari kanca dhewe kepareng katur menggah lelagon atiku lega. Tahu iki ana lurae laut. Iya. Mas Setu digayengke Mas Setu. Ayo keluarga dari Sragen. Tangan di atas. Pak
pokoke ibu Bu Carik, negara. niki wakilipun Pak Carik. Asmane sinten, Dik? Kula. Nggih. Kula asmane sinten, Mas? Evani Ratnasari Bugelwati. Nah, nganggo Bugelwati barang ya. Kabeh kangku. Niki mboten ngangge pajek, Pak. Langsung. Pacik terus, tenang mawon. Bareng asap Pepanggilan nyatane njur luluh atine nganti wegah pepisahan nyatine njur tak Iya. Seragen bergoyang bersama dengan konco Dewi. Iya, iya. Oh, Paijo, paijan yen ra kerja ora jajan jos. Ae jos masuk. diparani ngaya-aya jarene kok wis mangkat lunga Ana di mana anak kambing saya. dienteni ngaya-aya jarene kok wis teko kono Kemana-mana wong yen ora kebeneran jarene tansah katon tuwa wong yen pinuju tliksingan anane sajak sujono warna-warna pak Nadyan durung ketemu dhewe duga-duga pamuse trimo urung samene wae Pripun? Mbak Eva Dalem. jenengan mangurusi nika mawon Oh, pun. mboten, Nggih. mboten ngurusin jenengan. Monggo Pak Carik. Bareng sampun pepanggian nyatane Mbah Jamadi Nanti bakal perpisahan nyatane cara padha tresnane. tak tekone sih Mbak. Nggih. Spesial keluarga besar saking Seragen. Yo. Konco Dewi campur sari. Sining guyung Raja Wali Audio Sepundang. Mugi dipun garakan langsung live streamingnya bersama dengan cerah foto video syuting. Mugi tan kantun kagem Bugelmania di seluruh Indonesia. Tak lilane konmu pamit lunga mung welingku aja nganti sembrono ning luar negeri
bayi anake sapa iki anake sapa Ketoke anakmu, Mas. aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh napa ra kelingan janjimu semono omah gedhek biyen wis arep rubuh piye aku ra neteske elung nyawa anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh Ugi tarkantun Pak Bayan kula Bayan Pilang Sari Pak Panio ugi tarkantun Mas Sunar Dletek MC-nya Indonesia tak lilani gonmu pamit lunga mong waleku jangan disembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni kon nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh nitik watu kowe mulih malah nglarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono omah gedhek biyen wis arep rubuh piye aku ra neteske Allah nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh sembah nuwun kadang-kadang campur sari kanca dhewe campur sarine wong Sragen